Para rawuh kakung mewah putri ingkang saduhu dahat kinurmatan, wondene menggah urut roncening tata adicara ingkang sampun rinacik, rinancang, rinumpaka dening para kuluwangsa nuninggih minangka purwakaning adicara tinarbuka. Suwanipun temanten putri mijil saking tepas wangi manjing ing madyaning sasana rinengga. Tanggap risang duta pamethuk cubi hamirsani atmaja temanten putri lenggah anggono raras. Tumunten bidal dumateng palemaranipun putra temanten kakung saperlu hanjengkaraken tumuju dumateng sasana pawiwahan. Sasampunipun putra temanten kakung rawuh wonten sasana rinengga, tumunten kalajengaken adicara pasrah panampi. Saparipurnanipun adicara pasrah panampi kalajengaken daup panggihing putra temanten anut satataning adat widi widana ingkang sampun sinengker. Tumunten kalajengaken adicara upacara krobongan.